Bukone kepengen gawe mie guys lho. Wes. Iki bakule ngamuk sing gak iso sampe biyane. Mangkoke ngantek munjung-munjung. Lho, sing arep nyendok piye iki coba bae. Iki guys. Bukome godhok. Panas guys, alon-alon kenal bote yaro nyoro-nyoro ini pas guys grrrr. Lomboknya murah-murah. Jero buka ayo buka bareng guys. Buka mie godok. Panas-panas seger. Tunggu menunggu ini apa menunggu ini.